semangat pating kliwing. Ki sapa sing marai padang gabruk ki Joko ki. Genah sing arane Joko. Ngibingi ki ora kuat sebabak kalah umur. Nek aku arep mudun sapa kayana bocah sing ala rupane baduke nonong mripate gedhe tur leweane ambe. Sapa? Hadi tukang ngendang. Aku arep mudun sengkayangan tak metuk sapa jane kae bocah sing rupane ala banget. Sapa kowe jenenge? Lah, ora ngerti aku lho. Sapa kowe asline kok takon maring aku? Sembarangan somelekete. Aku urung diwangsuli malah kok takon maring aku. Lah, aku bawor aku. Bawor. Ana apa lho getak bentak. Arme ngendi kowe nang kene metete nang tengah dalan. Sesek-sesek. Aku arep nonton ebek. Seneng lawen rame banget lho. Mulane sing ora pada nonton rene pada merek pada mirsani arep gara-gara. Nek ngono pada karo aku arep nonton ebek. Aku sing kayangan mudun maring bumi arep nonton ebek. Sapa kae Resi sing tengah? Resi Suryanto. Ngasta apa kae? Gegempet cut. Lah ora ngerti sing jenenge pecut ke jemeti. Kacarita dok nalika semono Resi Suryanto, Resi Dadang Sukanto, Resi Sunarto lan Resi Harjo ingkang matek aji pameling nyuwun wonten ngarsane Gusti ngasta bathok bulu bebasan kangge klagar dupa kuku sing dupa cumlorot mungging kayangan gemebyar madengi jagat. Sing sajogo Resi Suryanto ngasta cemeti sakti. Bebasan cemeti sakti menawi sambetake segara segarane aset. Sambetake gunung gugur gununge. Kacarita dok nalika semana cemeti dipun sambetake kayu gedhe, kayuning purwa sejati. Kayune purwa sejati. Aku kepengen duet karo Ibu Pariem. Monggo. Pangira jagat godhong kinarya kembang lintang seloko langit Oh, you did.
bayu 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 Badra. Yen kembang o kembang o Sadulito mel mel anakku nolo gareng bawor lan kosi pitruk rene podo kumpul podo kumpul podo nyewon wonten ngarsane gusti muka muka gara-gara iki podo kales ing sabe kolo podo nyewon padang ucapo subhanallah walhamdulillah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullah.
Thank you.
nalika semono wonten ing tengahing kalangan desa lawen ing sami wonten akan jejantur wonten para resi ingkang dados wonten sinyan niku dicantur wonten lare-lare menika boten ewuh sekedhep ing suca bebasan atau selo lagi awit ucapane ing selo watu bening semut kaya dene semut temumpang watu genting tan ana padha te Suramrata Jayamrata bebasan para satra inung wakul binaya mangkat padha sakala menawi dak turunipun saking Hyang Semar Badruna Liyung ingkang wonten ing kalangan nubi kalangan niki wonten julukan Raden Semrawi lan Raden Semarkusuma gadang semanti kong bagus rupanya pun tergendur tamane mandi penyuruhnya dipun ijabah kalibus ikan kurbing dumadus mula monggo sami mirsani pun Yeah.